Mbak Tun, tenan di sama kok ngincil kae. Mbo, kamu si tangga, tangga dua akhlak. Paket apa, Mas? Atas nama Romla. Iya, Mas. Oke, ana paket ya, Mas. Paket apa ini, Mas? Buat delokan dhewe. Oh, lanjut. Sampai sapa? Bagas, Mas. Oh iya, sik. Ya apa kowe, sik? Iya, iya. Wes ya. Ya, Mas. Suwun, Mas. Yo. Assalamualaikum, Bangku. Udan mana? Aduh, ngantuk sik, karek iki tau Bangku. Ngene iki ndelok YouTube enak. Ndelok apa ya? India. India api. Kabeh kursi ae wis. Kabeh kok kubis. Aduh ngene iki urip ijen ambek emak. Sembarang aku, tapi aku jenengnya anak, aku diperbati dong tuh kok. Sek, tak sek. Halem. Kayaknya aku kopi. Iya. Soalnya obat merah, Iya. Arek lanang di kaum lama kok sopo ya? Aku harus tahu. Apa, Mbak? Kalau apa-apa, Mas. Bersamanya siapa? Aku adik Mbak Romla. Oh, Romla juga adik? Iya lah, Mbak. Aku sesuai di kapal soalnya. Kan mau kayak tadi ini. Walah, sampean mau kapalan. Iya. Berarti tangannya kayak kapal, Mas? Iya, rambah, Mbak. Udah terus? Iya, di kapal. Berarti di kapal, Mbak. Masa sih adik? Iya, Mbak. Temenan, Mbak. Soalnya, yo ngerti dhewe lah, Mas, ya. Romla itu... Begini ki seringlah sing keluar masuk moro sampean simpenan ini. Yo ora, Mbak. Aku tenan kok adik kandung. Iya? Walah. Adik Romla ganteng ya. Oh yo, sik yo, Mas. Aku duwe jajan kono kene. Oh iya, Mbak. Mak. Hei, Mak. Kopine gurone pirang sendok? Apa? Kopine gurone pirang sendok? Kopi. Gulone pirang sendok? Oh, tak sendok ae. Ya, cak kake lo ya. Iya. Cepetan. Iya. Oh iya, guloe entek. Mak, guloe entek. Kuyu gak krungu wong iki. Mak, guloe entek. Mak, guloe entek. Aduh, kopi kudu teh kopi. Guloe entek. Hah? Hah? Nada entak. Hah? Wes kak, tanang ato nang pelak ngono. Sampe dididi nang, Mbak, dididi nang, Mbak. Kan wingi wis telepon kok ndek omah kene ae. Hah? Hah? Wes Mbok Mak, aku mau rame-rame isin tonggo. Wes sampe nang kene, aku tak tuku gula. Kan wis wani kan nyambak aku. Bapak wes tak nang ato nang aku, tak badhewe aku. Wah, ini kok aku, iya mas, dadewi aku. Oke mas, aku ngedewi saja. Repot-repot. Coba enak lho, iki jenengi cake. Enak kan? Oh, kok. Sama jenengi siapa sih mas? Bagas mbak. Oh, sama pirang dino mas dikini? Rang dinoan. Oh, rang dinoan. Duh, lah dikini aku ya mas.
romlah iku lek gak ono sampean ya iku Mas, kadang lebokno lanang-lanang. Heeh. Ya iku kadang iki sing sing wedok sapa iku jenenge sing wis gak ngerti lah iku. Senengane metu bengi ambek iku. Ya apa sih mbake sampean iku anake ilang gak tau direken. Gak ngerti, Mbak. Enak, Mas. Jajan aja jambi-jambi ini iki. Ora sak kumpul ambek iku. Dalong teriak balong ya arek ngene iku lho. Ala iya, Mbak. Kucing betina kurang ajar iku. Apa ngene dipercaya? Tak kanya kon. Iya, Mbak. Pokoke ndek kene iku ya tangga-tanggaku kon cita niki kon anyaran tak kandani. Pokoke wong ibu ambek ngene iku omongane gede, aja percaya. Ngomong apa aja dipercaya. Ya memang tekan ndek, Mbak. Gatuk kelurahan iku lho ono bantuan. Iki lho gak cuci tangan iki lho lumayan kan ngarep. Lah ora dikunci. Lho aku ngerti soalnya awakmu. Bakal teko, makane gak tak kunci, kok tak kunci awakmu kesuwen ngarep. Wis. Pikir teko iki. Wis ora usah dipangan ngene iki buang ngene iki. Aduh, wis tak gaeno aku iso nggae ngene iki. Tunang ndi mak iki? Mak, mak iki lo kopi ni. Kau dah sana ni, tu nanti saya mak iki. Mak, mak, tu nanti saya mak iki. Mak, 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 mak. Panganan teko dukun dia iki. Gak usah ngene adikku panganan kok ngene iki. Digowak jajanku. Dukun-dukun. Kok pikir aku kuliah sama dukun. Getai. Panganan opo ae? Mbak iki lho ana paket, Mang. Paket opo? Arti paket opo? Ayo teko sapa yo. Kasapa iku? Sopo sih iki? Ya ampun, yang mengagumimu PR pekerjaan rumah paling. Ya ora ngerti, Mbak, wong pakete sampean. Apa yo? Kok tak buka ae yo. Buka ana, Pak. Kepo aku. Yo pekerjaan rumah paling gua opet kok. Buka ana, Pak. Dulu suka ae gampang. Iki lho rek ngene iki lho. Engko kok ae ngono lho, wis. Ya wis, ae sapa. Timbang kok nganggur iki lho. Opet. Pasangan iki lho. Pasang tak ndang pasang di ngarep kono iki kena gawe suara cilik-cilik. Tapi iki tidak kena corona. Ya iku pasangan melane ku wedok ora ngerti le apa sih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mak. Nah, bisa wong-wong iki Mak. Sa. Mak. Nanti se wong-wong iki ka. Sa. Nanti se wong-wong iki. Ya apa se? Oma dibuka jeblak. Kalau anak malu nak ya apa ta? Nanti saya ngomong iki duh. Tapi pun nanti saya.
HPku nanti ya. Masuk kali. Apa kemalingan ya, Mang? Kali kaya iso kali dong, Mang. Loh, arek kan oleh nang kamera. Panganan teko dukun dia iki. Gak usah ngene ati. Action. Wis mbuh, Mak. Aku tak tuku dan menengok di kene tak kudu gula. Wis mbuh, Mak. Action. Wis mbuh, Mak. Aku menengok kene ae. Aku tak tuku. Action. Hei kucing betina, apa kan di kono? Cancuk. Ini. Duh, ya apa sih? Lagi. Action. Loh, action kok gak metu-metu sih, Rek? Kamera. Action. Paket apa, Mbak? Loh, yuk kamera. Action. Atas nama Romla. Oh, alah, iya, Mbak. Iya, ada. Mbak.